Warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini bersama Lupi pengopiler mungkin nyantai. Itu tidak kok sekolah ngono ki lho, Tor. Piye, Tor? Iya. Kok iso ngeplok. kene mai wong lah ya. Ya, kok iso kene ngomahi wong kok iso koyo ngono lho. Umay ya terus kasure gini lho, Tran. Ya to latihan dene. Ngomahi wong. Nah, Udan-udan ngelumpuk. Iya. Apa? Baru dan bos terus nggak, jadi ini top-top dong lumpuk iki. Kene loh, pi. Lumpuk kene loh. Alah yang kene loh, main lah. Dari kene loh. Oh, loh, alah, kok ayang barang, kok ya ayang barang loh. Yang lumpuk. Ki paingan. Itu toh. Apa ya? Ki pedung rumpi apa tuh jane? Udan panising. Udan. Ngopi yo. Ngopi yo. Piye acarane? Kalau di situ enggak ada. Lah, lah telepon pacare lah. Apa itu kalau di Gitu. adanya pentol. Masa pacarmu mbok telepon nih? Metu nanti metu ya sesuk. Kayak masa wifi ini bosok. Tergangguan enggak sinyale? Kan ora wifi pe. Makan berapa? Pi. Ada yang so. Hah? Bukane sing sor, Sing anu. sing sore genep kok telu ora. Sing genep telu ki lho. Lampune ki lho. Mulai mlip-mlip sitok biasane. Ayo. Iya toh? Hah? Itu kan gue kena tapi ada dari sini so. Ora kena berarti. Ya ora kena. Wifi. Gak kena. Wifi ne gak kena. Ya iya, gede-gede. Oh, Makan kabeh. telu gak kena. Ya, sing iso latih-latih tak nek. Lupis menginjak dewasa wong e. Tapi ambune badek. Piye? Ambune badek. Lah nyapa? Gak tadus wong. Ya apa gak adus gitu e. Aku adus. Sir Paiman buwadek e mene. Minyak. Ya, lah. Kalau wae gak minyak ya. Minyak anu kok cintaku. Lah yo, gak tau dikosok iki. Dan Kira. bingung. Sik, Bos. Lah udah tidak. Lagi mampu berapa? Mampu berapa? Tabu. Lagi mampu. Berarti wis urip nang romo. Nek corona wis bahaya wis. Iki gak mampu ki soalé. Kopi kopi banyu putih jenenge. Nek iki kan Tapi mampu. Piye apa? Nek banyu putih. Lah iki tingene jenenge gak mampu Oh bahaya. Kalau cedak-cedak wong pisan. ya wis padha pilake kok. Ah pileknya beda aku cek mambu kok. Kowe blas ra mambu e. Iki berarti kok aku mampu kok iso gak mampu piye to ini. Aku meskipun pilek tapi mambu sih an. Cara panggangan nih Pak aku tetap mambu. Lu pura terasi mesti mampu terasi ya. Lah terus e. Kecing soalnya. Kecing. Ora pi kathok nek kapan ora ganti-ganti. Lagi, Bos. Tapi lagi ganti gak asli. Lah mau ke ya apa? Iki kata apa tolenan rapia kok. Oh, Ini rapia apa Pak? Rapia. Sempet HP ya. nah iki dadi perutan iki. Kopi kerasa brong. Dang jel kopi loro to sing panas. Hei, Panas. kopi loro sing panas. Kerasa ya. Mas Ud. Kopi panas loro. Iki lah bedong lumpuk iki, Bos. Lah udan iki bedong lumpuk.
Seneng kene iki kelompokane iki. Kelompokane ngene Paiman iki. Kelompokane. Terus penting anu Pak siapa? Ngomong besok kalau aku pemar rapi berarti jalur izin yang kuesek ya surat-suratnya ya. Ya buatan toh. Pak Lurah tanda tangannya sampai kan wakilnya jadi pamong itu. Loh, piye to piye lho? Nah, jadi nganu lur nggih. Niki guntur niki adalah pamong. Kene kemeng kok sikil. Mu tak pijeti sikilmu. Sikilmu tok tak pijeti, engko pijeti kena aku tok wis. Heeh. Ye, Matamu piye to? masak ora? Ya setara ya tenan. Iki dia baga aja biceti baga. Yo, wis gak apa-apa lur. Maksud iki Iki kuwi pijetono teko ndak kok kono. dadi dukun ya. Sikil. Aku tak pijeti. Menak merasa pesetane lebih. Ya lumayan guna tenaga nih. Enak ya. Kan urung mampu lho. Sidik. Anu. Jadi celokane saiki sidik koke. Iya, sidik. Bilal le. Ayo. Iki. Jadi saiki celokane sidik koke. Sidik kok. Sidik apa? Sidik kok. Ya ya. Lupi dadi anu ki. Dukun. Lupi. Ayo kono kita ge tukar. Enggak, mbok iki dukun apa iki jenenge? Masa dukun. Saiki kok sok. Kamu salah mesti wong. Kita sambut. Kita belak tak warai belajar lepas ya. Lah udah Pak lepas kuwi. Kilo karo kilo. Wis ikutan mbok towo nyoro. Ya, udah. Yuk. Wah, yuk. Jadi nggak usahnya betul ngelumpuk nih loh. Berkumpul. Kuwi kok ben sama Bu. Belajar, tarawih ati belajar di Paiman. Jadi kan daftar kok iso mesti wong. Ya ati belajar di Paiman jadi dukun pijet. Nah, ya nah. Saya kok semplok anu. Jadi mbok Belajar ya bos, kuwi tak belajar. wis aku. Piman rasane? Cara menurutmu? Tak sikut lumayan nak tangan jak rasa. Oh, lak tanggung rasa. Jadi iki perlu mbok Iya, parai ya. tangannya tak kon ngene sik. Dino tak kon ngene terus. Kalau push up tak kon ngene push up. Oh iya. Nakar push up. Jadi Udah Pak. Yo ki sore kan. Pak Sikotnya takone wis oke ya. Oke, kita dikut-dikut cakeme wong yo untune batal. Yo. Hei. Hei. Bang. Iya. Yes, alhamdulillah. Udah pusat punya karung gitu. Lah, Tambahmu ada itu sama Bu ya. Ya loro ya toh. enak. Langsung busuk ratus mau unter goblok menawa. Enggak lorok kok. Jadi dilebokno ki dilebokno kan kamu kok malah diunter cepo ngomong. Kita lebokno. Ya, nanti mare Paiman. Paiman iki dukun handal. Wis lebokno ngene lho blok. Apa kamu jalan? Nah. Ya buka dah. Wes ket mang. Ora gitu lho, ora lho. Hmm. Cuma temen aku, makanya kan Yo, yo. Meringis tenan to. Hah? Yo. Ya. Dode awan. Ini nyetok lho, Blak, padahal. Iki. Wes Bu, makasih Dode. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi wis ngono lho iki jadi. Wis apa ae Foto berkumpulan kene bos di lagi lantai. Ini wis ngono lho, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.